Sungkawa sang adipati karno bawani kulo senajan to titah nanyatani ku putra dewa. Satemah bisa nimbulaken pangaribawa dadi goro-goro. Panjaling goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit. Tangising bumi ketiga dewa bleduk mangampak. Jagat kadilir kinuntrang kuntrang kake mino kesatan waritan tu kepentang tropo maneh satu kewan tanan tu buku roling manjur runtuk semoring bantolo gumal duika koso tangsi langit dan berasala mungso gunung pating palungkuti jomang koro-koro dedet irwati gunung-gunung lang longsor tropo dodri gunung samyetaro kang jukru katon kegunturan kalis perangkul-perangkul bukat rajang guru-guru jagat irka giri-giri bumi kelawan langit kau tangkep-tangkep lintang pinduri nontor-nontor ijadatit pating pelawir celarat tahun pating telur kawat tondro diluko banyi suara kayoku iso begak-begak lo gunung katia kini buruk-buruk kini cakutak gambil loyo pucaing gunung jamur dipo kawis toro manggut-manggut ku amblek-amblek ku petite ranto buku kupat kapitan nyayatan kuat nyonggo bumi koyo baing petut penjalin tinggal katempuing samirolo kakek poro diukang semanjali kepati iwang prameti batur punya ndak terto kamal dan luka tetesakan sirpo dosa laliku sirping goro-goro nimbulakan suara lir gundolo sosro gundolo gelap sosro sewo gelap sewo undaran yaning-yaning talogo kadi langit mambang tepas wulan pomaniko
taman sari. Rupamu pratondo seta, pinangkan niroeng ngendilan sopo kang wawangi anakwa mumpung Potensiosio Boyotan gua Bawar gue Anak gua Nyadep ringsan dosa disauri kan aku rak semoro sesuk sore ta nyutang 75 wae ngejur sirah Petro ki nek muni mutangke ngono ki ijlik-ilir aku rak somong ta. Sing seket saiki sing selawi ketiga ngah. Aku ngoyak saiki. Aku ki ora nagih utang. Leku nembang iki mau saurana, lho. Iki toe-toe langen mandra wanara. Aku dadi dosa muka, kowe dadi anuman. Lak ngono karepatiku. Sabagong Wiyoga anjir atine apa Wiyoga nak teko kuatre diratine ya mengko kok gandeng wong nabu kono do tantangan ke leren lak karo memangan lakone iki apa lakone Anuman Duto. Oh narak ngono aku le wangsilan aku tembang sinom ki piye sinom ki maca pate ngene suniki tutaning nata Prabu Rama Pancawati kekasih Bambang Senggono ya iki senopati wae magangannya rawak mamila rawono prabdaling sun ada dinuto sang Rama Wijaya kinen motong murtan todi wis nututo dosa muka ing sun bondo is saniki tutaning lata dosa muka ing sun bondo apa dijujuk karuang goni kok le rasanya datak yak-yakan gulai terus dicucuk ngene terus cetha welo-welo nembang aja cetha welo-welo tembang iki kudu urut ora kena yo dicucuk ngono kuwi ora kena bener ding apik jujugan ngono kuwi dasar padang trawang kuwi tak cocokake kok ngono kuwi rek nek petengang kuwi dadak jenggungat jenggungut aku wis tau jujuk nyela-nyela jebul sing tak jejeri malah bari ya
Wih apa tuman ngomong nembang kok jejer bariak bariak mongko adikku jewe isin aku tuwano leku ngeser ngeser arep jejer turu ngono bulan iki tak jujut nyela-nyela magleru nggone adikku penemu kok ngono kok dinggoni gong ora ayo nembang san ngono nembange karo mlerok ngono soniki tutaning nata Prabu Rama Pancawati ngono san niki tutaning nata Prabu Rama Pancawati Larawana prataning sun kinen motong murtan toji iki senopati Dasamuka ingsun bondo ting penculut ora kan kowe iki isih iso nembang sinom apa ora no wis kono nglekare kono kuwi nah, tembangane dhewe wah nembang kok nyuntleng nyuntleng lho ameng ngesune kok ora iso tak sunane kono beres nek aku sos ora wong nembang kuwi jenenge gong jan guwa ana ana lawane do mlebu amangkel keto wong ming tembang sinom kok ora iso lek son iki pari jotho iki yo dadali sonik taneng nata kutu anda pasur wani ngalah tu sane jangete wong ra kuwi ki mijil pitutur e gong lanjut bapang ten simpangi ana catur mungkur ngono kae to kuwi dudu kuwi oh kok kleru nggon kono kuwi sing kleru nggih ngendi larikane ya Dru soniki tutaning nata nek dipari jatake soniki tutaning nata oh soniki tutaning nata no no nong aku tuh aku sing sing menggo sing ngono ora teles e penyunyukan nek Anoman kok bedenggu semono kuwi yo Anoman saka ngendi kuwi Anoman ki cilik sing rincing kae kok nglemburu kaya Anoman abuh e soleh saya nembang ki aku nembang aku nek aku ngapal ki kok wangger kowe ngrusul aku nembang iki ki main pikiran tak omongi ora sembrono ki nek gek ngeningake cipta kon wis mak slonong son nah wis lekas meneh sing nembang ki aku wer nembang oh wah duh jan menungso kok kok ngono lho kowe iki kene kon teturon nang kono rewel temen lho wah jan le sia-sia nek aku dong ora dikanggokake iki
sing krah kuwi wong nek kok ngono kuwi apa ketemu nalar wis. Mbok dadi gemati iki. Kuwi tak sepisan terus kuwi tak kon gemati ngono kuwi jenenge menyedulur temenan ora kok nek agak ganggokake iki dilus-lus. Kok nek wis yo ming. Mangkal ke kok ora iso apa-apa kok kowe gong. Ala nembang sing apik. Sone iki tutaning. Nah. Lang sling. Kowe apik. Prabu Rama panca pati. Kekasih Bambang sang kena paniki senapati kurang areng kudu keling makangan yarawa mami Rawana praptane ngesun gandeng kumpulan tinuta sang Ramawi jaya tang murdan tadi Wisnu tuta dasa mu Singkoe iki kurang apik kuwi. Wis nutut dasamuk ing sun penda. Ya. Nuturi kau ngono kowe. Nembange nlenceng-nlenceng dadi Bapang Den Simpaki kok nuturi wong. Wah, Kang Gareng nek sinom parijoto suarane jengek-jengek. Ang swara sing jenenge swara bledhek ya aku. Hanya aku kuwi gedhe empuk cilik arum. Wis wangsulan aku genti nimbangi muring-muring iki. Anuman lantang suaramu anyang iki rawono rada kena puting sirna ratu kang pimpin
peti. Katon remu remu katawengan imo sirup tengahin suaraning kutu-kutu walang atopko sirup kawon traning guru-guru kang bisa amiwiti lan mungkasi goro-goro wulu tumbu ing Madukara Kilurah Semar Badraya kang rikala semana momong putra tiga Pambayun Nalagaring Panenggak Kantong Bolong Wuragil Kilurah Bagong samya bituto maluk bidoro pati wonten majaning ora-rombo rame yen kacandra kaya sadya mbedal negara kaya ratu rebut wanita nanging sawunyu kekalih den buncang dawata is tebih paninget marang Purwaduk Sinaniro
tegesi purwa wiwitan duksina pungkasan yekti kalamun todatan enget wiwitan tumekeng pungkasan. Singkating carito kilurahan ala baring setunggaling titamerta padha kang kena lara luputing pati. Senajan to mati ya dina kaping pitu waton ora ilang linggimbul tegesan. Bisa mulya temah jati jati teman mulya. Gerikah anuliwa wungu pungun pungun tiasiro kilurahan ala garing. Culombono kapas pandak curigono totilih bitik menol menol. Adiku Petruk panjang kajingan setan alasan. Lawang adiku Bagong ora dosa ora perkara kok dadi melu dadi korban. Aku diguang tiba kene aku iso eling Bagong tak delok malah saya bleret saya bleret. Bagong nek kowe mati tenan yuk kancaku nyolong pitik sapa becik kowe tangi ya Jogong mesakno karo Suti. Kowe ngadate Bagong kuwi angger muni semaput ngono diapusi es tung tung hai cuma gereka yuk njaluk men gandeng raono tak apusane edek sing mandi es tung tung mang ndak beriki dek lo tak tuku satus ajeng kok nggih ngombeli Bagong. Wah seger temenan Gong wis wayahe wayah sumuk kaya mangkene ngombe es enake ora jamak. Yo ora tangi. Oh, ning kok nggone sirah kok mingset ya kemang. Bagong ora temomo tak tambani nganggo es tung-tung aja takon dosa. Tak tintingke dolanan gendingan mengko nek pancen wis eling Bagong mesti tumak gerekah tangi. Gendingan dulanan sing kepenak sing laras karo kahanan mongko kanca-kanca kabeh wis sumadya bakal nabuh dibantu ibu Waranggana kanca-kanca wis sumadya bakal nabuh gamelan karo sinambi rondo ngantuk ibu Waranggana sumadya bakal maringi dulanan karo layah-layah. Ayo sak kepenake anggere. Anggere muni. Ning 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 nong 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 ninting pelok bem. Bagong atak dulani dulanan simpang 5 Semarangan. Thank you.
Pengkilen juga kena orang no kancane ya. Mongko tegese simpang lima mana diteliti teman menguncai pembangunan daerah kono imanya maju. Ya muga-muga tumraping kono bisa tumular orang yang kuto makuto diso madiso. Saya suwe mundak tahun jembar lan okeh bangunan. Dalan-dalan banjur podo bisa jembar-jembar banget. Bisa selamat aja nganti ana apa-apa ora kok dias-dias. Dilo-dilo podo nunuk-nunukan. Ane kok Bagong malah ora tangi. Gong, tangi ya, Gong. Ya apa tak tangi sono wong sing jenenge wong mati iki ora kena tangisi ya. Tangis ana ngantek trembes mripate mangsa uripa. Ya isine ya mung muga-muga le pengengeran sing luwih gemati karo kowe ya Le. Anakmu ya paling ana slamet kabeh. Ning dadi yo ngertimu nek anak dewa mati mlumah ngono kuwi jane ora kena. Dewa kuwi marai larang udan tak kandhani. Mula nek pape ngetok kramu sungkem nang ibu pertiwi nek mati kudu mengkurep. Nak. Duh, jadi pernah hati. Wong lemu mengkurep ae. Ya meso ora iso tangi temenan, Kang. Ya muga-muga iso lepas paramu jembaro kuburmu. Ning anak dewa nek mati mengkurep kok ngono kuwi sejatine elek awit marai nyangarke bumi. Nek nyata kuwi anake kiyane tenan mati kudu lingguh ngetokno le bekti karo Iwang Widi. Mati tenan ketara tengok-tengok. Ning ngerti ya, Gong, anak dewa nek mati lingguh medeni wong liwat. Nek nyoto anak dewa tenan mati kudu mlaku-mlaku awen iso ngontrol keselamatane sanak sedulur. Nah ngono. Kok ya iso mlaku temenan. Ning ngerti ya, Gong, anak dewa ki nek mati mlaku mung kaya ngono kuwi ora pati wangun. Wangune kudu karo ura-ura. Wis tau weruh mayit dadang gula. Lanjur Pak Pendono. Nah, wong mayit kok ya kon linggo-linggo kon mlaku-mlaku kira nalarmu ki. Lah jare nek mlumah nyangarte bumi, nek ora ana wong mlumah. Mengkurep
Larang udan iki wale, nek mlumang nglarangke udan, nek mungkur nyangarke bumi. Begogo medeni wong liwat. Mlaku-mlaku isih kon ura-ura, omonganmu ki ora kena digugu mayit kok ta rasa-rasa. Ana mayit kok iso nggugu wong. Kuma kapake Petro, eh? Kapake dicur-cur aku. Duan kemi seluruh. Seluruh lemu. Dipolo, diasdes dan kurang-kurang iki di ngono-ngono iki terus di ngono-ngono iki mongko udute Petro menyanambune ra enak. Mongko gon kene ngene iki terus ngono iki aku terus ngono-ngono iki. Yuk diguang tiba kene iki aku wis mos rawung kan sing jenenge Petro kok ireng wis ditenono. Dadiyo banyu moh liwat, dadiyo dalan moh nyawuk. Omonganmu malah kualik ngono. Bocah kok pekoke kok ngono ora. Aku mau seneng-seneng kowe krungu ora, Gong? Apa? Seneng-seneng. Seneng-seneng apa? Anu gending mah. Dolanan. Heeh. Dolanan apa? Gamelan. Ayo jenenge dolanan ki apa ngono? Jenenge dolanan simpang limang. Ajine takoki dolanan apa? Ini wong tua ku yuk dulanan apa? Bagi ya banget enggak. Gong tak gong. Panggil mucuti rapet tolong. Aku kira ini menesur-lesur temen-temen. Dianggap sembarangan. Ana Petro mrene aku mau aru-aru. Aku nek geguyon-geguyon, nesu-nesu. Nang mripate Sabang ngene iki, nesu beleng iki. Ora mbela saiki sing di Petro pancen. Sembrol temlak karo. Wis, wis, wis. Lah mu meto-meto wis aku. Lah wong dhuwur meto-meto ngisor gembos ngono ya. Saking marem-marem nek sing jenenge sedulur kuwi aja nganti cerah. Nek iso aja mingkar sedulur karo tetepungan karo tangga teparo sing bisa saya suwe saya rumaket dalaran ing ngatasé pasduran kuwi nimbulake kekuataning urip ngono. Aku nek karo masyarakat apa aku? Masyarakat, masyarakat. Masa, masa, rakyat, rakyat, masyarakat, masyarakat. Ini kalau saya jenisnya pretok ke pandan. Orang lah, kau rasa ini ngatiku kok. Aku nanti gawe orang gendura aku yang gane Petro. Petro nanggon kura oleh, atak pageri kok, atu gak latar tau kaya. Ayo. Mau ngomaya repan-repan atak kikisi kaya. Anak Petro moro nang nggon kuwi idak-idak sane lemes. Cilik-cilik meneh tak wedeni ana. Engko ya anak-anak ngono anakmu rono. Anak kok tak kurungi kok. Kowe waton jawab to ora? Tak kandhani ya, Gong. Anak kuwi nek kurang didikan dadine njur mas dadi bocah sing ora apik. Mula prayoga nek kowe pancen bisa le ngolah anak, mula ya kudu sing setiti ngati-ati. Utawa dikurangi. Ngono ngerti apa urung kabeh? Urung wong lagune wae ana apa? Lagu kabeh ana. Ana. Kepiye? Ruwana.
turun sing akhire iku bisa nyehatake marang awakmu lan bojomu. Kaping pindhone akhir tembene iki jagat ki ora sesak ngono, manggon ora entul-entulan. Lan nggonmu goleke pangupa jiwa ning anakmu ora kerkoso ing ngatasé ming sak kowe kuwi. Paling ora anake ya papat. Syukur telu. Dadi wektu iki bojomu kudu kon kabeh. Tak kampleng kowe engko. Lho, kok mahar ngampleng. Adimu ki aku ngabekke ket winganane. Apa aku kabar sing cilik dhewe ki lair nyondol plastik e. Kuwi jan-jane kurang nganu, Gong, kurang kontrol lan mula sing kabeh kuwi kudu saben-saben kontrol. Ora kontrol sepisan ngrusakke awak ping pindhone ana kedadian ya kaya ngono kuwi. Nek sing jan kabeh bisa sip temenanan iso kurang anake temenan tiru aku lho. Carane kepiye? Manut aku. Carane, carane iki kowe kudu prihatin turung latar bojomu turu jero. Wis lengkoro nek bakal bisa tambah anakmu. Waduh, as payah. Adem kemulo kloso. Omong-omong amu wong pemerintah kok jumeneng dianggap kalah karo Bagong. Ayo sora. Matane anggar kowe gelem nglakoni ngono ki njur mersudi. Kuwi wis tak kira apik. Lah nek nganti kaya kowe koke anak-anak. Padha karo ngecer-ecer kere. Ngono. Kene agek iso mlaku meteng meneh. Yen agek mlaku meteng meneh sing lair dhisik do rembes. Sida kena penyakit G3. G3 ki gendong, gembol, gandeng. Ha cilaka tak kuwi. Kuwi nek arep ngirit kuwi anggere lair tekek. Aku jenis apa diloloi tablet sing akeh. Ngono kuwi aku njur didulang tablet. Wong nek wong mendem ngono kuwi ora ketemu nalar kuwi. Nek jak omong-omongan iki malah wangsulan lha ku mangkel iki wong goblok dituturi ngeyel. Kuwi jenenge lagu kabeh, kabeh jenenge kabeh. Kabeh kuwi kerep bae ora. Keluarga berencana ngono. Kaki keluarga iki bayen ora berencana bareng sana. Berencana bareng sana berencana tadi bergetel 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 wis sak gendel kowe gending sing apik kowe tak tuturi to kowe mulang anak sing sithik. Dene nyekolahke anak sing maju. Wis welingku. Bojomu kon maca kae lho, isine 10 segi PKK kae. Kae padha karo mupuk nang pengetengertene bojomu. Ya ling impun hasile wong lanang, ya ling ngatur bali omah, ya ling ngatur anak, ya bab pangan lan sandang. Akur karo tangga teparo lan liya-liyane kae. Alah, wis wingi-wingi kan. Malah walah-walah. Mek kakakku dai ya, wis. Anakmu ya do sekolah. Wis, ora usah omong. Pendak esuk kita wis do mangkat sekolah ning mbuh tekan mbuh ora. Kita iki tak giring-giring. Aku tak rewang mendonong mendak. Aku ki wong kejem. Ora gelem sinau tak ampleng temenanan. Ayo. Anakku tak takon sekolah ya kudu mangkat. Nggih, Pak, ngono. Sing sedep le sekolah, diragati wong tuwa kok kok ngono. Aku ya mrene ngono. Maju. Kajoi terus. Ya, nggih, Pak. Heeh. Aja mundur, ndak klik kayang. Aku ya mrene.
Di sekolah wis nang endi? Nang SD sisu nek munggah leboke SMP terus SMA yo es gosok. Es gosok, es gosok ora. Ora ketemu nalar. Tapi ini sore kemah jadungang rohadine tak keplak temen wong kon sinau kok malah jadungang ora. Ayo sinau ora uri aku meningono diragati wong tua bang dia itu mangkat sinau terus sing jadungang aku. Oya-oyaan karo mbokne wong ora kalap ora. Lah kok mah jetungan ro sing wedok ya ora ketemu nalar to. Kowe lah kadang yo ngenteni anake men nggo regeng-regeng. Kok ngono kok kejem le muni. Kejem ki bocah sing manut miturut esuk kudu kon resik-resik. Sing tak wedok kon asa-asa, sing tak lanang sinau kon nyapu, kon makani manuk, lan liyo liyane pitik. Wiki ya iya, anggresnya do ibut nyambut gawe kaku tangi turwis tilang-tilang kanggero jogan reget tendang kabeh. Terus do mangkat sekolah. Agi sing cilik si painem kuwi po. Aku ngelabur gedek nyerahin ngrusui saking mangkel tak labur sisan. Kejem kok aku aja. Mbok ni meto-meto leleti labur sisan. Munia sisan le mangkel aku ya muni ngono wong pekok kok ayo wong nek wujud mungkin muni pekok aah kok wong sing cilik dhewe kae tak gendong nyila-nyila nguyu tak wales wis oh Bagong Bagong wong ngono nek nyawa lho ayo ora umum bayi digendong nangis nguyu kok matok wales ya ayo wong kejem. Kejem kok kejem wong ora urus ki ora. Ayo gendeng sing apik. Mengko gek gentenan. Aku gelem gending, ni mengko nek petruk mrene bubar. Kok isih kelingan limangkel ro petruk ya bocah iki. Aku pancen agek ora akur karo sing jenenge petruk kok. Wis gek gending, tak tatane. Men dadi tabuh ki gender kene iki. Ini gambang kenong, gong. Terus bonang gender kantung. Saran demung kene. Terus kene iki engko nggon tenong. Are gede ngopo kowe? Hah? Gede ngopo? Grutil. Apa? Grutil, gudril, grutil. Alkana kek nyuwun tulung kali Bu Baranggono supaya dibawani gudril. Nyuwun tulung Ibu Gudril supaya dipun bawani Baranggono. Baru Ibu Gudril, Ibu Gudril kepiye kowe iki ora? Kok kayak menjel cilik dibagi suri yang ramah aku mah simbah barang sing kemati depan kendang aku mah disunggi kemer kemer makanya aku. Kowe ki wong menembang kota wangi suli iki kan. Wangi dipun kuda. Aku ya iya. Di sunjung lan di sama. Aku malah di sun barangan. Inyong nangis tulung tulung aku mah jerit nek aku mbiyen kok pari
ana sing keri barang. Nek kaya si ora kok ke? Apa? Antop. Oh. Oh sei. Wah, apik ki mau gudrilmu mau, Gong. Angger tiba Gong terus op ip op ya. Ning nong ning ning kukik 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 kukik. Apik iki gudril iki. Iki jenenge gudril, eh anu gudril ayo. Wis tau krungu nganu dolanan ibar-ibir. Apa ibar-ibir? Kok urung tau krungu aku. Wirawiri, ayo kuwi ibar-ibir. Amri wirawiri yo ibar-ibir. Apa jajal? Jadi wirawiri.
gong murah. Ani gonge sungsun-sungsun. Nah ora ngono kuwi karo tawa kok iki gonge akeh ngono dikon genteni sitok-sitok. Wis najan to ngego ning karo reklama kae. Gonge sapa ya iki ya durus ra ngono ta nek krungu wong-wong. Oh kagungane Pak Prapto anjuk dituku siji. Mayar temen. Kuwi jenenge dolanan iwar-iwir. Wirawiri ora. Wah, jan. Ming wong lure rumang sakit moko le ubrek rame. Wela. Tung-tung-tung. Nang-nang-nang. Ing-ing-ing. Nang-nang-nang. Ing-ing. Tung-tung-tung. Pak-tung-pak. Nino-nino-nino-nino-nino-nino-nino. Nung-nung-nung-nung-nung. Kau punang runtungnya celalangan. Lu ngemblong-ngenung-ngenung apa nih? Petro, ini bubar, bubar. Ditawa-tawa. Wah, kan kayeng ya kan? Ya mencukupang. Ya syukur. Kemong kutulan apa kan? Aku simpang lima. Kape. Wah. Bagong brek. Gending prek iki gending. Prek ora urusan karo kowe kuwi dengkulmu. Yo dosaku ki apa? Dosaku ta apa? Dadak mukir kok ngono. Tak indet tak kempit kok ngaku ya dosa. Dosamu kuwi tak sunggi bayang kuwi. Genakene diantemi sih di aku kali-kali tak ngono-ngono mau. Aku mangkel, Dro. Ana ambune enak-enak amono. Mungko ngono ki. Yo. Tanganmu pas nemplok ngono ki. Njuk di ngono ki wis. Mungguing kowe piye jajali? Cengenge sang. Samplak sisan. Gendinga tru, anggar kuwi gending sing apik, Bagong kuwi kepengin. Gending sing apik. Arep gending ali milih lengo kae. Ora butuh ngrungokake sumpeli. Mana tak ganggu kok ben. Wis rasah kowe tru, pokoke ngerti-ngerti terus gending dolanan sing apik. Anggar kuwi sing nyuwara diganggu ini nek suara sinden apa diganggu semua diparah ini kon bawani dulanan selindro ya kan dindang kasmaran apa dindang kasmaran sekokono suara kono domong apa cilik-cilik mau apa lah. Ayo, enggak sih ke agak di. Menari pertama kali kepala sama kawan iya. Dua kali kaki sama kaki boleh. Tiga kali leher sama leher iya.
untung sama itu. Iya. Kembali pertama kali kepala sama kepala. Iki wis mulane empu lan kepala sama mudel reko-reko wae seneng kuwi aku arek tenan to seneng sing nggon kepala-kepala kuwi ae terus dikemandu terus bar kanu nyana ya saku sing kemandu kowe sing juget karo gareng ya menaruh pertama kali kepala sama kepala. Dua kali kaki sama kaki. Tiga kali leher sama leher. Empat kali pantat sama pantat. Lima kali hitung sama hitung. Panjang wong melek ora lumpang ora. Lah hitung sama hitung kok hitung sama sarung ya wong. Oh, hitung ki. Oh iya jeng. Ana hitung ku mendelep e. Ini ayo gantan ini kono. Oh iya kene kok kelalen hidung kok kene. Kowe iki janjane iso ora, Gong? Hah? Iso ora? Apa? Cara mlayu. Lho. Iso kaya mbiyen ra sekolah kowe. Weh, tak antem sisan kowe. Ora nek aksara gedrika nek sing sikil siji ka apa, Gong? Iyo talal. Sikil loro. Anu, gua blok. An ini. Nek sikil telu. Am ama. Oh iya. Sikil papat kiri. Wis tak takon jajare kepala iki. Kepala iki, kepala pusing. Mata mata lebar hidung ini hidung mancung kok ini kok mancung mancung agak dukul kok ana iki mulut kuwi mulut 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 iki pak to mulut kuna kok gulune pas dilakir tekan mudele rak poso. Dadak takonane nganggo cara mlayu. Aku cara mlayu wis pinter kok. Saya mau tanya sama situ. Boleh tanya apa sih? Wah. Kalau kepala itu gunanya untuk apa? Untuk memikirkan suatu hal yang penting. Wah. Kalau mata itu untuk apa gunanya? Untuk melihat pemandangan yang indah atau orang yang cantik? Kalau hidung ini untuk apa gunanya? Ini untuk membau bau yang harum atau ini? Iya. Kalau mulut ini untuk apa gunanya? Ini untuk makan makanan yang enak. Kalau mulut itu untuk makan belek. Ya kok ngantem ora. Kalau tangan itu untuk apa? Ini untuk mengambil barangnya orang. Anu, barang yang penting. Kalau telinga itu gunanya untuk mendengar suara yang merdu. Wah iya. Kalau unyeng-unyeng itu gunanya untuk apa? Ini untuk lapangan tumar. Ana tumo kok sediani unyeng-unyeng ya.
Wen jurgo apa wes? Ana omong kabeh rungkut kok gasik dhewe iki. Nek ora alun-alun. Gerekane Bagong. Lho nyatane ra yo sing endi kabeh ra do ra ono nyeng-nyenge ta mikene. Wondo iki nek ora kalap ya kok ngono kuwi anggar takoni senengane blender-blenderke ora. Weh, gek do ra leren ngono. Waduh, Pak. Dan wis digiring aku. Wis gek do geguyon ngono. Aku rene men arep ngandani kowe. Anggar do wis sibuk ngandani. Patut ki. Semar nesu tenan nek ngono. Buku karpe dewi wong tua raurus senengane ki bengak mongko anggar muni kenal pote gredes bae kilo pak kowe dolake kenal pot kowe aku wong tua kok tok anggap kenal pot ah Ning Semar nesu ngantem gareng terus didupak sisan Petruk ditempiling aku nengke wae ning Semar ngasu lem iki Semar ngasu wong tuwa aleman nek di alam anake lanang sing cilik dhewe iki yo ngingkri-ingkri. Gila Pak kowe dalane ngingkri-ingkri gila. Aung Semar sumeneng njur menteng matane kaya bengok ngantem gareng terus ditendang Petruk ya dikampeng terus ditugang sisan aku nek duwit ora duwe Semar melarat kowe iki minggat to Gong. Wong tua digameli ora bungai nek api omono ringkak-ringkak kok banyak bilonya kowe dolake Semar. Nasi meneh ning Semar nesu ngampleng gareng terus ngampleng Petruk ngampleng aku rawani gregeten njuk jengkele dhewe ember ora wong kiyaine ya dijengkele-jengkeletke ora ora ndak ra lunga-lunga e Tong sebane Semarandana wae Tong yo kanggo supaya Retno penggali Ndoro Arjuna goleki pusaka pirang-pirang dina ora ketemu-ketemu tak aturane prisa engko supaya mantep penggali iya ayo Gang ya Sikit ya, Teh. Ayo,